kelingan wis, Mat. Wis let kang resmi ora diulungake karo Joko Berak. Jomplang ka Prabon Kartosuro Ijo.
Ya, memang benar hidup di bumi Nusantara yang merasa makmur. Boleh dikatakan Batavia sudah diduduki Belanda dan Semarang sebentar lagi Surabaya. Tetapi Belanda tidak keberatan. Mana pelosok, mana tempat desa aku cari rakyat, aku suruh menanam karet. Oh, penghasilan sudah besar, aku bawakan lenderan. Baru menerima surat dari Menir Sindurjo. Datang ke Kartosuro. Dadi apa Aldi? In Holland made in Singosari. Singo macan sari balsem. Londo cap balsem. In Kingston, in Kansas, in Commodore, Bentul Grendel. Tunggale Jumang. Gel putraku Sawung Rono Sawung Sari. Ndadekno kawramu wektu dina iki Njeng Rama nampa nawala saka Gusti Patih Sindurejo. Yen ing Kartosuro arep dianakake suka-suka. Ngiras pantes dikenalake karo wong Nakuda kabeh. Mula saka iku welinge Njeng Rama, kowe aja lena. Kudu awas lan waspada. Karo bangsa Nakuda kabeh kudu diteliti tandak tanduke wong Nakuda, ngerti nggih? Mula saka iku dereke Rama menyang Kartosuro, wong mlingi Rama sing waspada karo bangsa Nakuda kabeh nggih ya. Ayo ning Kartosuro. Matur sembah nuwun banget. Sarawuh panjenengan sangka Batavia ning saperlu panjenengan ingsun arep nganake Bejo Wiwoho arep pangurmati ananing rawuh panjenengan ning Kartosuro. Terima kasih Nir Sendurjo. Anjaba sangka kuwi wis pirang-pirangane dina nawala ndak kirimake marang Tamtama. Ewa samune je durung ana kang rawuh Tamagung Patmanca negara sing sangka Madura lan sangka Surabaya. Cawis wis panjenengan. Ingsun waspadake kaya Dimas Pangeran Cakraning lho. Iya. Opo padha winantu Raharja ya? Di sampun mboten wonten alangan sedaya menapa, mboten langkung dalem ngaturaken sebab bekti mugi konjuk wonten ngasuh panjenengan dalem Gusti.
ngaturake sembah pangabekti tak trimo pujo pangestawan ingsun sira tampani Yai. Grawalan pamudi kula supados dados jimat wonten Madura Gusti. Anjopo sangka kuwi paling surasa ingsun pawartane wis kaping 3 jeneng Siraswana nang ngarsane ingsun pawartane Madura kepiye? Menika sampun mboten wonten alangan setunggal menapa. Mbok menawi wonten tempuhipun para muka saking lintu negari, boten sisa Gusti Jengkar saking kursi gading, cekap rehandika kula Pangeran Jaganingrat. Pinalo Kang Prayu. Iya. Kaya Bupati Dongkol Jangrono Kasihan Gusti. padha becik swanira. Sami ginanyar wilujeng boten langkung. Pun tumunggung Jangrono ngaturaken sembah bekti. Mugi kunjuk ing paduka. Wis dak trima lo pujo pangestawan ingsun sira tampani. Nggih. Pinalo Kang Prayoga. Raden Saungrono, Yo nggih Gusti. kapiye pewartaning Surabaya kaki? Iki sampun boten alangan wonten alangan setunggal menapa. Anggenira gladiananing joget lawung sawaya-wayah kapundhut apa ora ngujiwan ya? Inggih sampun boten alangan setunggal menapa. Mboten langkung dalam ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk wonten ngarsa paduka. Ya wis tak trima prayogakno. Saungsari, Nggih Gusti. kapriye kabare nggih? Wan kula wonten ngarsa dalem di Kantir Harjo Gusti. Iya, iya. Kung putra nyasaken sembah bekti mugi kunjuk wonten ngarsa Pinandar. Wis dak trima pujo pangestuku tampan ngono. Pilah. Pangeran Jaganingrat Bupati Jangrono. Kasihan Gusti. Nek ingsun pitung-pitung sak berangkate Senopati Joko Brek. Menyang kula ngambas kelingan saperlu nakinaken Raja Maulana Sawadya balane. Sebab pitung pasuwanan ora usah bulu bekti glondong pangayu-ayu menawa ngarsane ingsun, iku ingsun anggap musuh sing gedhe banget. Kasihan Gusti. Datan ana kang bisa nakinaken ingsun ramal Hanjaba putranira Senopati Joko Brek. Najane jekul mak. Ewa samono saprene je durung ana kabari ngiras pantes supaya slamet nirsambikala. Mula ingsun arep nganakake bejo wiwaha supaya slamet aja nganti ora halangan apa-apa ning kula nambas kelingan ya. Inggih leres. Bagaimana benar? Ayo padha disaksenana ya. Iya, iya, iya. Ing rene Senopati Joko Brek mangkate nganti sprene durung ana kabare. Iya. Lah ngiras pantes ing rene sajak yuswane wis sangat sepuh. Bupati Jangrono wis dongkol. Lah mula ngiras pantes sesuk mbok menawa sak wayah-wayah tekane Senopati Joko Brek sing ganti kawibawan ing kutha Surabaya ya. Iya, iya, iya. Coba nyuwun tolong sing ana mburi And blows in the garden. oh. Lah kowe asal saka ngendi? And blows in the garden. Pusri. Lah njur kowe iki anake sapa? And Pusri Orea. Lah ning kono iki mestine nyambut gawe apa? Golongane rabuk. Pangeran Jaganingrat ingkang padha rawuh. Iki arep ingsun anake bejo wiwaha nganggo langen beksa. Dadi supaya pikir bisa tentrem lan ayem. Kasihan. Dadi ora usah susah-susah. Sebab bangsa Walanda, Vandeler lan Vandeking wis padha ngasta unjukan sangka mancanegara. Lah, pangurmatane bangsa Walanda iki wae ayo padha diunjuk kanthi sing kepenak. And sudah sedia ya. Oh iya ya. Ayo padha diunggahke.
Aku sing yo dhisik. Gawe podo-podo, ya. Padahal perut sodat-sodat podo diaturi kabeh. Dateng Kartosuro ing maduten boten ngantos menawa penjagaan boten ngantos suwung Gusti. Bupati Jangrana najan wis dongkol Jawa Tengah kuwe supaya putranto bisa slamet enggal-enggal swanana karsan ingsun bakal ingsun resmekake dadi sira pangkat sodat-sodat kita perunjuan dhisik. Sodat-sodat dia perunjuan dhisik. Dan para sodat itu perunjuan dhisik. Dan padha sehat awake ben panas, ben anget.
sajak suraket tanpa dorane. Iya iya. Kula ndak kembali mung saperlu biasa-biasa. Utawa ingsun nganake bejo wiwowo iki ben ono wae tengah-tengah. Oh, begitu habis saja. Saking Gusti. Lah apa to? Rosake wae. Malah dadi opo? Itu sudah biasa. Gusti, kados pundi rasan? Raos sing manah kula Gusti. Kanjeng Rama, Bupati Jangrono. Kados tinusul. Saiki wis terangen Bupati Jangrono wis tumekaning lalis. Ya. Bagus benar itu. Kowe nyanggupi aku yen Joko Brek nganti tumekaning pati wis tak lebokno loropan. Ya, jangan Wis khawatir. ora bakal bangsa manungsa sing bisa ngayati utawa nayenaken raja mau loro. Ya. Sebab kula nambas kelingan adol ora adoke dol gong lewang-lewung satu mara satu mati. Wis ora bakal bisa bali menang tanah Pulau Jawa. Ya. Lah banjur kowe nyuwun tolong marang panjenengan ingsun kali siji masamu Bupati Jangrono sebab si anduweni kawibawan. Ewasamu saiki wis tumekaning mati. Lah kowe mung kali kesanggupamu wae karo aku. Oh, jangan khawatir. Bintang sing loro wis tak trima, Ya. nyonya sing papat wis tak trima. Kari noni aja diwenehi sing rondo aku. Oh, ndak. Ayo kudu Jangan sing perawan-perawan, sing roke apik-apik, Ya. sing lek laku lengkat-lengkut, montore ngilap. Bojoku wis padha tak racun. Tambah lagi hadiah. Iya. Satu hari saya harus menerima gula 1 ton. Beras 2 ton satu harinya. Sedina nrimo 2 ton. Ya. Wis wong Jawa ndi sing pinter dodono aku, tudi ngono to tak patenani. Bagus. Ya. Habis. Tapi siapa ning ngrang? Untuken nek Gusti. Iya. Saampunipun nika unjukan menika jatuh sarang alik Mas Jangrono menika lales nika. Bupati Jangrono tuh bekali pati. Engki. Waduh, kesian benar itu, Pak. Itu katipun kenapa nika? Pola bangsa Blenten nika sing kurang ajar. Ndak, Pola iya. Blenten sing kurang ajar. Sabar, jangan. Ayo sawato. Pengapura. Kan bangsa Londo iki ora ana kang kurang ajar, malah pikirane iki apik-apik. Engki. Jeneng sira wis weruh dhewe. Iki ing tanah Pulau Jawa ora ana tangsi dideki tangsi. Mestine ledok dinggoni saiki dinggoni aspal. Sing samestine wong lunga ditandu. Saiki wis bisa numpak motor, numpak bendi, kuwi saking becike pikire bangsa Walanda. Nah, arane jeneng sira dadi pangeran. Iki sing dadekake bangsa Walanda liwat marang Rentiyana Patih Sindraja Pindosari ning Ragot. Engki. Amane adikira Bupati Jangrono nganti tumekaning pati ing pancen wis mulai cilik ora nate ngunjuk-unjukan sangka mancanegara saking kagete utawa duweni penyakit jantung. Ha mula sangka kuwi nganti tumekaning pati. Kowe aja ado-adi bela panapa. Engki punten cek geton negurine kejer doblan-doblan engki ngenom. Lah iya. Gula engki ngenom. Lah iya. Nanging sareng alik gula Jangrono sek nginom mek dadiran lales nek kadipun penapa. Sira mau ngunjuk apa ora? Engki. Ayo rasane pikirmu piye? Utawa rasane nang awak piye? Engki punten lho apa sihat nika. Nah, jan aku yo kaya ngono. Engki. Lah, malah sing mancanegara ora bakal diaturake, ing rene ora biasa ngunjuk ing sangka mancanegara, ndak aturi dhewe sing sangka jroning negara. Iku mesti doyanane, ya toh? Wis samono, ing rene mbok menawa pikiran susah, kuwi kaget bareng tumurine kuwi dewa kang linuwe dicabut nyawane nganti tumekaning pati. Aja salah panapa ya toh? Oh, iya. Londo iki apik atine, aku lho getun. Daleme kang sowan. Sopo? Bener. Amin.
ingsun waspadake kaya Senopati Joko Berek kuwi nggih. Lho niki. Andika kula Joko Berek Sawanggaling. Iya. Ngaturaken sembah pangabekti kunjo pepodo andika Gusti Patih Sindreja kawula nuwun. Kowe ngaturake sembah pangabekti wis dak trima pujo pangestawan ingsun sira tampani ya nggih. Katampi asta kalih cencang pucake rikma mugi ndadosaken jimat andika kula pun Joko Berek Sawanggaling kawula. Anjapa sapa kuwi ingsun asal nyusun pawarta entuk gawe nggih. Lho niki. Pangestu jeng andika Gusti Patih. Heeh. Nambas kelingan sampun dados kitha kelawan kampung. Dene Raja Malana renipun boten purun kasuwanaken ngresut panjenengan dalem. Samenika sampun kawula perjayani Gusti Patih kawula. Nambas kelingan wis dadi desoan kampung. Ampun Raja Maulana tumekaning pati. Inggih. Kok patene sawadya balane. Bagus lho kuwi lho. Kuwi Joko Berek siji-sijine sinantira sing peng-pengan kuwi. Lho aja kaya bangsa Londo ngono. Bedel jedar-jedor ora ana sing kena. Wis kono dolan iki wong Jawa iki. Kampungane wong Jawa kaya ngene kuwi. Mongko sawadya balane Raja Maulana iki pirang-pirang gendruwo teteani lilo Banaspati pring sapanunggalane ewa samono bisa ditayeno mung wong sajuga. Lho kuwi lho tirun kuwi. Aja kaya Londo mung petetak-petetek. Iki apik iki. Iki kaya dewi-dewi iki ya. Ayo padha dirungokaken to Londo iki. Lah iya Iki sudah. tangan Joko Berek Sawanggaling. Nang nambas kelingan babat saiki bisa dadi Karang Perdeson. Oh, apa perdesun? Tadi babat Karang Paradesa. Ya iki Karang Perdeson. Jenderal Pandelar Pandeken kabeh para soldat. Iya. Ing rene jeneng sira wis nyuwun tulung liwat Rencana Patih Sindreja. Mongko Joko Berek wis bisa ngentasi karya, saiki jeneng sira kabeh padha ngaturana pangurmatan. Oh, iya. Nggih. Joko Berek nanging jeneng sira aja kadhokake bolo-bolo panompo ing rene kabeh para Walanda kang wis padha marek rawuh ning ngarsane ingsun iku ora bakal arep musuhan marang jeneng sira ya nggih. Arep aweh pangurmatan marang jeneng sira. Ayo padha salaman kabeh kuwi. Ayo disalami to Londo iku. Salaman ben apik. Iya Tuan Jenderal. Ngadeg wae ora dadi apa nggih. Bedet. Iya, Iya. nuwun sewu Kanjeng Mbok. Iya. Nah, ben apik. Joko Berek, bagaimana kabar di Nambas Kelingan? Wis dibabat Tuan Jenderal. Bagus, aku perlu di sana harus menanam karet-karet dan kapas-kapas, ya? Iya Tuan. Ya, terima kasih. Saya bisa mengenalkan sama itu orang ya. Oh, mesti bisa wae. Kenalkan saya N. Holland Munawar ya. Lan Munawar iki sapa? Saya Alek. Kalian medali.